Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Donamit pasang Kalimantabe tinebihno ing Loduni dumawaing tawang tuwang cinaketno hing suka basuki J dis ha. Wonten ngarsanipun para pepunden, para sesepuh pinesepuh ingkang nganggo mastuti dhateng pepoyaning kautama. Konjuk medalipun para pamban-pambating praja satriyaning negari minangka pandam pandoming kawula dasih. Konjuk sangya para pandemen tresna budaya aji. Para penikmat seni ingkang sampun kesturawuh wonten ing papan menika ingkang tuhu minulyan budi. Keparenga kawula sakadang saking ngeri kanca campur saking sanggar pangrupaka budaya soreng warga setuju wiking saking Laladan Bandung Merjo Kecamatan Ngablak Kabupaten Magelang Hadining Tias marang miji sowan ngabiyantara wonten ngarsa panjenengan sedaya nuhuni pamundhut saking panyanggul gati nenggih daripun Bapak Agus Setiawan dalasan ibu ingkang ngeri kaljengan menika netakaken ingkang putra nenggih Muhammad Haris Saputra derek mengayu bagya awit tetakipun Dimas Muhammad Haris Saputra mugi dadosa anak putra ingkang soleh lan migunanipun marang nusa bangsa tuwin agami. Marak sowan kanca-kanca soreng warga setuju. Badhe ngaturaken langan beksan piniji konjuk panjenengan sedaya ingkang sampun rawuh wonten ing papan menika. Nanging saderengipun keluarga ageng sanggar pangrupaka budaya soreng warga setuju nyuwun agenging pangapunten awit ing dalu menika boten saged bidal full personil awit saperangan kanca saking SWS Bandung Rejo nembe netepi pentas wonten ing Jepang pramila kripik gedang kripik telo sepalih badhe beksa wonten ngarsa panjenengan sedaya ingkang sepalih beksan wonten ing Jepang. Nanging ngampun kuatos samangke badhe kagelar beksan soreng ingkang boten kalah spektakuler saking kanca-kanca soreng warga setuju. Ingkang ari paratri kalodhangan menika badhe ngaturaken langan beksan soreng Suro Sugeng Hamir Sani. Oi. Nuwun amet soreng kang marak mangaresi saking Bandung Raja SWS kang dadya mula enggal kapyar sakno soreng warga setuju.
siyaga pratantama soreng wadya unggul yuda Siyaga pratantama soreng yuda siyaga brungkat kimpul belorah harjane praja siyaga siyaga pratantama soreng wadya unggul yuda siyaga pratantama soreng wadya unggul yuda siyaga pratantama soreng wadya unggul yuda lumaksana pakitu-kitu ayo co hampir awur-awur co
yo padha macul ngarep sawah temen subur yo padha kumpul aja waka bareng tandur ning pekarangan tegalan uga ning sawah yen wis panenan kanggo mangan turah-turah aku sing rewangi suket aku putih rapo ora lali ngomong kabeh mati tanah desa iki kabeh lo cidawi yo padha amar suci mugi Gusti berkahi. Desane ayem tentrem patani mesam-mesem desane kemari paporo tani padha bungah wedhuse lemu-lemu sing duwe guyang-guyu pepeke padha ngendhong pelah yo padha digodhog turi putih ditandur neng kebon agung turi putih ditandur neng kebon agung ana cleret tiba nyemplung mbok ira kembange apa mbok ira kembange apa kembang tebu cacahe pitu kembang tebu cacahe pitu ayo kanca padha bersatu time negarane maju ayo kanca padha bersatu time negarane maju mbok ira kembange apa. Sloko padha ela elo sirama menyang kutha lek oleh payung mundha macentit lolo lopa wong mati ora opah nek opah mateni
Gus, Man. Gus. Gus. Tikus. Gus. Kok. Adimu ya piye kok ora ngrungokne. Gus nang kene Gus, takus. Kok Gus. Intine wae. nggih Kanjeng. Intine wae Gus. Nggih. 5 menit. Yo, rada maju Rin, rada maju. 5 menit. Metu kene. Kene. Kowe jan suwen tenan. Nggih, pripun? Kon maju ki lho. Oh, kare para YouTuber. Apa? YouTuber. Oh. Oh. Foto KTP Mas. Foto kok kakiang pula. Kebalik. Ikete. Sing kewalik iki lho, Gus. Pengguri. Kok mayar to le omong ngene. Kuwi jenenge ra sopan. Selamat malam. Apa? Gus. Gus. Nggih. Intine wae, iku nonggon acara apa? Kok iso Nggih, rame? intine wak dhewe direne disuwun rene rak yo ngibur masyarakat. Masyarakat. Ya masyarakat. Ya perlune ngopo? Wali matul. Apa? Anu damel SIM, Kok gawe SIM? Gawe SIM kok nang desa kene ya nang surat izin menikah. kok iso surat izin menikah? Nek wong menikah harus supet dulu kan itu surat izin. Oh, kok Dong ora? iso. Dadi menurut wong sing beragama Islam kuwi diwajibke sunat. Sunat itu diwajibkan. Ngono ya entuk pahala. Oh ya sunat. Alhamdulillah, bentukku bois ya. Aku tampil beda kali sunat kok. Tenan ya Oh. ning ora dimeriahke kaya Ora sah meriah-meriah. karis ngene iki. Aku cukup wae nang iringang dalan mekekek ana kiri rak cokot rak. Bentuke rak renggek-renggek api ngono. Gus, wajib ya kowe ndongake sik karo Mas Muhammad Karis Saputra kuwi. Nggih, dumateng Dik to. Wong tadi Dik Muhammad Haris Saputra. Panggilane sinten, Dik? Oh. Maris. Karis, kowe jajane iso maca apa ora to? Karis Saputra. Berarti jalan nggih niku nggih. Ayo ate disunatake kok. Suwe gemesake. Aku ra yo ngatekke jeneng. Nggih mugi-mugi dados bocah sing saleh, Amin. berbakti kepada orang tua. Amin. Pinter ngaji, pinter sekolah, Amin. tercapai semua cita-citanya. Amin. Pun Kowe ana ndi? Bali. Aku kok teko Bali wae. Jam tayang sudah habis. Gus, kowe ya kudu profesional. Wah, kula profesor kok. Oh, kadang nggih kompresor. Najan iki wektune sebengi nanging lho, kowe ngelingi karo para masyarakat kene aja nglumpuk nang kene. Nah, nggih Iki nglumpuk. engko aja ana satu pertunjukan meneh. Wah, rawen ki. Rame. Amesake bapak-bapak iki.
Ngopo? Nek ajeng sunat rasul njur kepripun? Ya kuwi iso kapan-kapan kok, Dur. Nek harus hari ini. Ya mengko lebar nonton. Ora loyo. Loh, Mak, kowe aja nyepeleki masyarakat kene, Gus. Aku lan iku munggah video gapan, Gus. Masyarakat kene iki lho, le nggon Bapak Agus Wilin duwe gawe kuwi suket wingi-wingi. Ya do nyengkuyung. Putrane Bapak Agus. Ya. Oh, Agus niku. Kok Pak? Oh nggih, Pak Agus niku. Ya. Ngertosi kita kok gon kancane kula Agus niku. Gus Wer. Ora bolomu munggah rono. Nggih bola ting Bandung, Kang. Niku ndrang nggih wingine ngerti kula. Sopo? Oh, gondrong-gondrong e. Oh, tenan lek kelek tenan ya aku yo wong. Aku nek ngerti Bu Agus piye kowe. Oh ya ora apa-apa wong kira nang kene. Sing sapa? Bu Agus kuwi Aku takoni sik garwane sing garwane putih. Mboten enten ta? Ya ora kok. urung nyauri kok sapa tenan. Mboten enten Pak garwane. Putih. Wah, nang mburi ora apa-apa aman Pak sekarang. Pokoknya aman, rumah tangga ki aman, sip, rahasia terjaga. Soalnya juga KTP bareng-bareng. Rahasia terjaga kok kowe ngomong gomik. Ngopo iki? Gomik. Ini nek kapan-kapan nang Bandung ngajak aku ngono lho. Ah ngopo? Ya bakulan utekku ngeras temen ya. Ayo aku ki takon ngopo? Nang Bandung bakul sayur ngono. Pikiranmu apa? Nah, pikiranmu apa? Pokoknya mah nyentak karo aku. Nang Bandung kono ya tempat wisata. Di tempat wisata. Ono candi. Ana candine. Ana guwane. Terus apa meneh? Terus ana burunge. Apa? Burung. Guru. Burung. Burung. Burung cucak rawa gemletak di jendela kuwi. Kuwi burung kakak tua. Aku kan giginya tinggal 2. Ayo. Nek kakek sudah tua ya nggak bisa ke sana. Aku iso. Yang ke sana cukup anak muda saja. Karena itu pentingnya berbeda-beda. Hanya untuk marangi pusaka. Kaya dikeris wae. Wah, kerisku sangar. Keris apa? Kiai Sogo Otong. Kos. Nggih. Iki dipunggal semenis ya, Pak. Nggih. Mergo kowe jono pementasan. Pementasan kuda lumping. Ya. Saking pundi? Wah, kuwi aku sing takon. Ah, nggih. Saking saking napa? Saking mriki. Masya Allah. Saking mriki. Tuan rumah badhe menghibur kita. Ayo, ndang. Ayo ade nonton. Ya kok sing iki rung rampung ade iki. Kok jur terus arep nonton bae. Nggih rampung.
Baleni nggih. Tulung, tulung, tulung. Aduh, aduh, tulung. Gus, nek tulung-tulung, kowe kudu iso menjiwai. Mlayune kudu mubeng sik. Saka nara. Ayo jajal, baleni sik, kowe kurang apik. Mulane nek latihanke teko. Tulung. Tulung. Blocking rada maju sithik. Tulung. Ya Pak, tulung ya Pak. Oke, siap komandan. Tulung Pak. Pak tulung. Tulung ngoten mawon sing penting tulung ngoten Pak. Manut niku berjurit kau guyu. Ngono, mbak. Ngopo? Kok berjurit aku iso guyu ngopo? Mati. Entek baterene. Oh, kene iki yo biyen nganu gaweane ngene iki kok. Urip iki lho, Gus. Urip. Oh, berarti operatornya sentimen kae. Ya endut-endut ngono kae. Endut-endutan, endut-endut. Ngentosi baterai. Pakai baterai ABC. Kuat dan tahan lama. Baterai ABC. Oh, Mas sikat, Mas. Mau mengentekkan waktu ini. Baterai ABC, sehat kuat dan tahan lama. Kene nggon YouTube ku diupload aku oleh personal saka baterai ABC. Oh siap, oh Pak Satpol PP, niki Pak pelakune Pak. Kuwi Pak Hansip ya, Gus. Oh Satgas, Pak Satgas. Oh Satgas. Aku kula nggih aparat. Kuwi aparat apa? Aparat penegak hukum. Kuwi. Hukume sing bengkong tak tegak-tegakke. Dadi kula rene-rene teko tegak. Tegak apane? Tegak lurus. Memandang yang cantik. Yalah. Apa kowe iki ya aja iso mandang sing apik. Jangan kau samakan aku bagai burung yang di sana yang ditembak orang. Hancur saiki kowe rene tulung-tulung napa? Sing tulung-tulung kowe. Ha kertase. Mau kok ngendi? Kowe kok sia-sia dumeh kuwi balane ana siji. Heeh, angger opik ora melu. Ya di ngapura sing nang Jepang opik ora kowe, Cuk. Kowe cukup karo aku nang Solo meneh wae. Uno e kalahan. Kepiye? Sik. Ngopo? Abot. Kae lho nyantel. Lah sing cilik weh. Sing cilik. Ora kuat kok. Aku nek gegeden ki cok saking ibu. Ngopo? Ayo mentok tekan telak to. Kuwi ki apa? Iki weh. Kuwi ngopo? Ini ala katidur. Ini jajal.
kok kene wis. Iki kok jadi kok. Niki Nah, apik. ketiwasan Kanjeng. Lho ngopo? Abot. Kok iki belekke. Kok beleke? Nyolek Agus gawake lek. Engko rambok sangoni ku. Oh, ora apa-apa wis bayar dhisik kok. Kaya Pak Agus ki ora wong mampu po. Durung lho. Ayo mayang ki nek ora bayaran kok nyemplungke sertifikat to. Kok nyepeleke Pak Agus wong gek le gawe. Oh, le digawe wong ngene. Ale nyupiti bojone meriah kaya ngene. Anake. Anake, Pak. Nek bojone supite nek rasane berbeda. Kos, Nggih. ayo. San sampun ketiwasan. Aduh, niki kubang kula. Aduh. Apa yang terjadilah. Yang dia tahu hanyalah menyambut nyawa. Omong apa? Niki kula orang rumput. Mangga menika niki ya. Nek omongke sing cetha. Cetok. Yo, sing cetha, sing apik. Suwau. Yo. Suwau menika nek dalam bahasa Indonesia tadi. Yo, Kula itu aku ya bisa, saya juga. yo. Ngarit. Ngarit dalam bahasa Indonesia itu mengerumput. Yo. Apa ya nek ngarit ke bahasa Indonesia nih? Nyegeki suket. Terus enten niku ada. Kesuwen. Lah. Lah, Ini layak. yo. Ah iya kaya biasa nih. Weh, para prajuritku kabeh. Durung tak buka. Ayo nek buka ya nang jero omah buka nang kene sakit. Saru. Oh layak. Yes. Dumeh awal ibu sinden kok le kaya jan. Iki Bu anu iki kok pentung ibu. Wis persiapan. Beras 20 kilo. Iki Pak Agus li blonjo kan li bayar kurang ya dicatet nang kene. Di tengah hutan. Kok di tengah hutan iki anggo Ayang sing biasane lho ndi? ora dereng ndamel dereng rampung. Biasanya nek di tengah hutan niku pada pepuntune nggih inclik niku. Pun. Adik-adik nanti nggak usah budal dulu foto bersama ngono lho. Karo sing supit. Iki adik-adikku. Kok nek foto bersama karo sing supit, ngiras Pak Dewi ndelok tatune sing supit. Wiyosipun nangkin toko katur dhateng dika Kang Masdi Pati Rya penang sang wong bagus kang mangku bumi Jepang sinuyudan
sagung kawulanipun dasar satriya Jentara Turasing Narendra yakti kabeh wae para soreng layang pangalembono saka Hadi Wijaya ning kisana bajuti mula padha rungokno soreng mung sethithik cacatira nalikane pinanggih putus pati kaya watake wong cublok tanarti krap sila ambak sakti kaya ana kang luwe yen nyoto sirate kaya batu cobaton curet palat Hadi Wijaya ane rakiti kakak lima pade sore berungkat impor lucu palan sore-sore wong pintor palan wong pintor ayo Hadi Wijaya Hadi Wijaya Hadi Wijaya wong pintor amung Surabrata Jayabrata imbang yen klawi wong pintor tepuk tangan yang meriah untuk soreng warga setuju